Jane sapa dhisik? Ya kono dhisik. Aku dhisik apa sampean dhisik? Sing munggah kono dhisik kok ya kono. Loh. Aku dipoto. Mas, sampean niku moto sinten, Mas? Ya moto artis lho. Oh, moto sampean. Apa kira moto bekendek ngono ta? Nggih, saderengipun dalem aturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gak ro isin. Kok gak izin piye to, Mi? Mek sing murus salam elek ya siji jawabe mek wong ngarep-ngarep kancamu tok iki lho. Lah aku ora tau sekolah nduk kene, dadi ora ana wong kenal aku to. Ya siji sing murus salam wong ayu kaya Mami Okta. Heh. Sopo rek ngomong Darmanto mancing iki. Amang apa kok tak pancing cangkemmu kon ku? Jenengmu Darmanto ta? Bojoku. Lah ya kok lapo? Bojomu kok jenenge Ardi. Iku biyen. Iya saiki ya. Aja ngomong ngono kon golek digasak netokno ipen. Mek sing salam wong ayu kaya Mami Okta iki sampai tekan Surabaya ku akeh sing jawab. Terus Monggo dijawab sareng-sareng nggih. Ayo sing kompak. Soale mek kompak iku rezekine mesti maler kata barokah. Dijawab sareng-sareng nggih. Tak dongakno sing teko temriki akeh rezekine. amin. Diadono balak sengkalane. Amin. Ngaturaken sugeng dalulan. Assalamualaikum. Mas Dion. Surah ono po? Apa? Heh. Gelungan suarane lanang. Lho, Berarti aku kon suara wedok. suara wedok. Tak kempite dhisik iki dadi suara wedok. Kempiten. Nah, Aduh. ngempet iku ngene lho. Aduh. Lho, ngempet iku ngene, lah ini gak ngempet. Aduh. Lapo? Endokku ketata. Lho, wedok kok duwe ndok? Dijawab sareng-sareng. Mugi pinaringana berkah Gusti Allah kesehatan rezeki kata barokah ingkang sampun rawuh. Sehat wargane. Sehat pamong desane. Sehat Pak Lurane. Ugi sehat senimane. Sugeng dalulan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Atur kunjuk dumateng para sepuh adi sepuh ugi para pini sepuh Rama Yai Bapak Yai ingkang sampun nyengkuyung padatan saben menika pagelaran Ludruk Budi Wijaya. Atur kunjuk dumateng jenengan ingkang sampun rawuh kula dongakno seger waras yuk. Nggih. Padatan menika nggih menika Bedayan Sekarsari. Sadurunge diceluk anake awake dhewe, ayo yuk Sekarsarian dhisik. Nggih, sumangga. Acara dalu menika kasengkuyung sound system kondang THJ audio kerja bareng ngambil sound system apa iki kono catetane gorene catetane saudara kita semua, saudara kita semua, untuk dulur kita semua. Umi kagem channel-channel yang di depan nggih Mami. Ugi kunjuk channel YouTube ingkang sampun meliput pagelaran kabar Budi Wijaya. Kerja bareng channel YouTube Budi Wijaya TV. Rek nggih, ayo diwiwiti yuk. Anak-anakmu celuken yuk. Untuk penampilan yang perdana
akan saya tampilkan si cantik jelita Ning Kiki, Amelia, Ning Dias dan Ning Marsha. Iki edisi apa? Mbok edisi apa iki? Bingung aku. Edisi apa arek sabu? Kuwi ya apik. Oh, gawa lampion. Manu-manuan. Trio Oncor. Iki jarane jeragane Apa? edisi S. Es nek bertiga iki mang es S apa? tebu. Es tebu. Masih yo rada enom yo tetep legi. Legi. Es tebu. S. Mari ki ya Mami. Nggih. Es apa? Di belakang Ning Marsha akan saya tampilkan Ning Rani Asmara, Ning Nana Salehu. Iki duo apa Mi? Es apa? Duo S Cao. Kok es cao? Cao itu ge darah tinggi loh Mi. Iya. Pengen dicemek. Oke mantur sembah nuwun kagem Bapak Kepala Desa Sito Prangkatipun ugi seluruh bapak-bapak panitia. Duo S Cao sampun. Duo es cao, tapi ki mang kowe tok es cao situ iki mang rada-rada iku ya semangat gembreget ngono ya. Kok ngono ya? Iya, ning Nana Leho itu mang pokoke sewengi iki rasane kaya gembreget ngono. Padha karo aku. Heeh. Aku ya gemerget. Gembreget perkara apa? Ono lah, aku tak WA. Selanjutnya yuk. Di belakang Ning Rani Asmara akan saya tampilkan Ning Ayu Sabdose dan Ning Nyantika. Niki dua apa Mi? Duo S Cao. Iku mang wis cao. Duo S Dawet. Inilah duo Es Setruk. Es dawet. S Dawet. Es dawet. Di belakang Ning Nyantika akan saya tampilkan Ning Ani Kumala dan Ning Ika Rempong. Es apa Mi? S Teh Jumbo. Segera Mami Okta tampilkan duo S Teh Jumbo. Sampai S Teh 3.000-an. Ika. Aduh, aku ditapuk sandal aku.
Mami, ampun supes, Bunda Male Mami, matur sembah nuwun kagem sedaya penggemar setia Budi Wijaya. Arek sabu. Nggih. Yang hadir pada malam hari ini atau yang melihat langsung lewat channel YouTube-nya Mas yang ada di depan. Jumbo sampun medal. Gara-gara joget ngene aku di. Nah. Coba apa? Lacak. Di belakang Neng Ika Rempong akan saya tampilkan Neng Mariati dan Neng Susan. Iki duo es apa mi? Es setrup. Pas ini ngembari rek menikah gawe iki aku. Oh sandali anyar mi. Oh sandali anyar sikile jeber. Selanjutnya yuk di belakang Ning Susanti akan saya tampilkan Ning Wikum, Ning Rizky. Apa ini Mi? duo es garbis. Yuk tampilkan selanjutnya adalah mewakili es paling terkenal di Jawa Timur. Di Jawa Timur, khususnya Kota Mojokerto. Ning Endang Sukendut, Ning Titin Mustiko Waras, Ning Sartini. Iki trio es badek ketan. Badek badek aku dikira Titin mbok Titin iki mek aku merangsang kok es badek tape jelek anyar iki seger tapi mentepi kelambine sing tengah anyar silver iki calon ibu kita.
menampilkan 3 senior dari Budi Wijaya. Dari Budi Wijaya. Yang pertama Ibu Yayu, kedua Ibu Mary, ketiga Ibu Irma. iki trio sapa mi? Trio es sari manis. Iku gare watu mi. Anjene gare watu, upat gula. ganti ojo kena menik sabar kon ate mencet nih ayo nih Bu menik nggih sepina oleh matur sembah nuwun sowane para rawuh para tamu para sedherek ingkang sampun mirsani pagelaran akbar acara niki Bedayan Sekar Sari iki request lagu-lagu sing ingkang sampun diterami Mas Jono badhe kawiwitan sesarengan all artis Budi Wijaya masih bersama Delewung Anti Galuh dan juga trio irama Jos THJ Sumonggo Mas Gus Fortuna Letting sing jaluk Sherlock lali aku masih bersama Fortuna Letting bernama audio semanon sing goyang-goyang Babida lu kanani sing dalu ame bojo kurek
pamundutan pertemuan dua nyambung mau Jambu Alas. Jambu Alas. Separuh-separuh Mas Jono. Wah, iki request atu-atu saking kanca-kanca sabu. Nggih. Bapakku iki njaluk apa? Wis. Aku sing durung. Dulur lanang rek. Digoyang kembali bersama Budi Wijaya. Sing terluka dan dititipno cintane. Nek aku gak terluka. Ku titipkan kepadamu orang yang paling ku sayang. Engkau tahu di dalam hatiku masih menyayangi selalu. Sing duwe titip cinta. Cerakane warkop iki apa rek? Ayo. Aku rela melepaskan dia. Ayo Bang Ayu. Harus menderita karena cinta tidak selamanya indah dan berakhir hanya. Sebanut kuwi kafe Dolbil. Budi Wijaya, Sebanut Seger Waras. Juragan warung Kok gak moro? Mbak Nini ya. Seujung rambut, seujung kuku, jangan pernah kau sakiti dirinya. Ajar Jo. Sayangi dia, janganlah kau sia-siakan dirinya. Biarlah derita aku simpan dalam jiwa, asal kau bahagia selalu bersamanya. Aku rela melepaskan dia walau harus menderita karena cinta tidak selamanya indah dan berakhir bahagia. Karena cinta tidak selalu
titipkan kepadamu orang yang paling ku cinta. Engkau tahu di dalam hatiku masih menyayangmu selalu, menyayangmu selalu. Jambu alas nggih Mas Yono. Nyambung napa niku wau? Pertemuan dua. Oh nggih. Monggo. Sahur, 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 sahur. Ayo Mas Budi Wijaya ayo iki. Kelingan manis eseni, terus kelingan kelingan ramah kemuyune, tresno lan kasih kasih sayangi, karep hatiku kelakon jadi bojone, pandeng itu paono le. Sayange wis duwe bojo dik, nanging aku kepacut tresno nelongso fiku rasane ati yen aku durung bisa duweni. Jambu alas kulit ijo sing digagas wis duwe bojo, ana gula ana semut durung rondo aja direbut. Iyo sumbanding batik yen kula tidak digawe, tekate ati Mas berapa seluruh ganti. Sumpah wis janji arep sehidup semati, seneng lan sedih bareng-bareng dilakoni. Manis rasanya senadyan pilas tak enteni rodone, manis rasanya senadyan pilas tak enteni rodone. Spesial DJ dari Budi Wijaya, joget sama-sama. Lo cemen.
featuring Fortuna Lighting, support by DHC Audio Campur Sari The Lewun and Gus Production. Ampun DJ. This is DJ Abel Production. Cip. Ojo wani nyambe anak itu, ambek boke ya wani. Tak ambung apa nyawer. Lo gak ngurus. berjuang ningkatno pembangunan pancen aku putraku mati juga. Mbak Inge Nggih Mami. ugi kunjuk dumateng
para warga ingkang pamirsani pagelaran akbar utaminipun para sepuh adi sepuh ingkang sampun rawuh teng mriki ugi seperangkat desa matur sembah nuwun. Nggih menika padatan saben Bedayan Sekarsari.